Aku suka susumu meskipun gede satu. Aku suka anumu meskipun belum tumbuh bulu. Sering dipakai temanku, sering dipakai kakakku. Kamu tetanggaku pernah pakai kamu. Masih SMA kelas 1, idola di sekolahku. Kamu dipakai guru biar ranking 1. Kecil imut unyu-unyu, wajah amatlah lucu. Merah jambu, gigi baru, tubuh 1000. Aku suka susumu meskipun gede satu. Sri, piye kabare anakmu? Apik-apik wae, Mbak. Wis wiyang durung. Kamu ora ngerti, Mbak. Ngati-ngati wae. Lanangan saiki do kaya kewan kabeh. Golek wedokan, seneng-seneng. Bar kuwi ditinggal lunga. Oh, Sri, bener kuwi. Bojoku ninggal minggat aku. Aja nganti kaya dhewe barang, urip kaya ngene, ora temoto. Diawasi sing bener. Dikon sinau sing dhuwur. Iya, Mbak, matur nuwun. Mbak, krimnya wis dontek ki. Ameh blonjo meneh kapan? Sik Sri, dikoreti sik. Durung ana pemasukan meneh iki. Lah ya reti dhewe to, minggu iki sepi. Iya, Mbak. Tulung Sri, diladeni sik Mas. Potong Mandarin, Mbak. Iya, Mas, minggu kene. Teman-teman bilang kamu kok mau jadi kimcil. Kimcil, gadis imut tengil. Kamu kok mau jadi kimcil. Kimcil, teman-teman bilang kamu kok mau jadi kimcil. Kimcil. Wis tenang saiki, Mas. Oke, banget, Mbak. Berapa, Mbak? 5.000. Dasan pijet penak, Mas. Kapan-kapan, Mbak. Oh iya. Dam-da-da-dam, bukan Ian Kasela. Dam-duri-dam, bukan Eno Lirian. Bolo-bolo, bukan Tina Turner. Yang. Buat kamu, Ini apa? handphone lucu buat kamu dari aku. Wah, Selamat anniversary ya sayang. makasih ya sayang. Bagus loh HP-nya nih. Nah, kan ada antenanya juga nih. Kan. Wah, iya. Yang, Hmm, kapan aku bisa ketemu ibumu? jangan dulu deh, Yang.
Mataku kemasukan debu. Coba sini lihat. Udah keluar. Makasih ya, Yang. Ya. Yang. Hmm. Yang. Hmm. Kita kan udah pacaran lama. Hmm. Kamu masih sayang nggak tuh sama aku? Ya masih lah sayang. Gimana kalau buat buktiin sayangmu ke aku, kita ML yuk. Ih, ngomong apaan sih kamu? Ih, Ya udah Yang, Sun aja. Sun. Jenenge Sri. Walah, kuwi to sing kerjane salon pinggir dalan gedhe. Pak RT ngerti urut? Wis dilapori bola-bali, tur nganti saiki sedinengke wae. Marah yang rusak moral. Ra trimo aku. Wis rasah ngenteni Pak RT. Kesuwen. Langsung dilabrak wae salone. Ayo, sholat sik. Pak Wit. Mbak, niki kula nenggo dik jenengan. Kapan arep dibayar? Pun telat kalih wulan punjul lho, Mbak. Nggih, Pak. Kula ngertos. Nyuwun ngapunten nggih sakderengipun. Minggu niki nggih, Mbak. Terakhir. Nek mboten sanggih, kula pun mboten saged nenggo malih. Nggih, sampun, Mbak. Kula pamit. Oh, nggih, Pak. Atos-atos Nggih. Bu. Aku diundang kepala sekolah meneh. Ngelingke detes PP. Kudu dibayarke 3 dina meneh. Nek ora, aku ora entuk melu ujian. Dino iki sepi. Dongake wae. Sesuk ibu kepayon. Sabar sik ya. Bu, Hmm? ibu ora kesel kaya ngene iki terus. Mbok golek gawean liya, Bu. Kuwi urusanku, Nur. Kowe sik penting sekolah sik bener. Ben gampang golek gawean. Ora kaya ibu saiki. Bola-bali to kowe wis tak kandhani. Kowe ora usah kuwatir. Apa hubungannya Doni Edison dengan Arifah Sulistyowati Ningsih? Wah, jodoh. Kowe. Sik, tak mikir sik. Hei, apa hubungannya Hendro Pranaya dengan
Mustika Lestari. Wah, nyebai. Rajodo. Lajelan. Sigur. Otaro. Kowe ngopo Mar menang wae? Durung ngalah to? Wes sok mau. Warung lajan. Dasmu. Lah ngopo? Kowe wis tau ngene rung. Durung tau apa? Saji we. Kowe ndek bojo, se cenggur wae. Matamu Don. Wingi wis tak jak meneh, tapi tetep wae wegah. Tetek tenan no atine, asem. Aja kesusu, kowe iki kurang tembung wae. Haslak pengen nih. Piye dap carane? Kebelet tenan aku. Wis, ngene wae. Rasa ngarep bojomu. Aku duwe nggon apik. Jare sahanku, omku entuk murah nang kono. Jenenge Salon Debi. Yuk, sang yuk. Yuk. Pak, nuwun Pak. Nun, Pak. Mar, ayo bali. Wis kono sikek wae. Tolong kae Tri, diurusin. Piye le? Anu, Mbak. Apa? Anu, Mbak. Pironan yo. Piro apane? Mbok sing cetha sing ngomong. Arep ngopo ndene? Nek arep ngene iki pironan yo. Ngopo kuwi? Cah cilik kaya kowe si sapa? Nguyuh rong jecek kae kok rene. Kono bali? Halah, Mbak. Wis le, kono bali. Sok mben mantan kas balik ondene. Wah, mosok ra entuk. Kan sing penting duwe duit. Kowe urung cukup umur le. Sesuk nek wis gedhe balik ondene, oke? Bu, piye SPP ku? Rong dino meneh. Sesuk ya. Ket wingi sesak sesuk wae. Kapan pastine? Kandhane aku udah ngono duit. Hayo kapan, Bu?
Kurang jelas apa ta aku lek ngandani kowe? Kowe rasa tekan-tekan bab kuwi sik. Kuwi urusanku. Kowe sinau wae. Mendino dikon sinau aku yo mangkat. Kurang apa, Bu? Kurang apa aku ki? Wis tak turuti kabeh omongane Ibu. Tur, nek aku ora bayar apa aku iso lulus? Apa iso? Ngopo, Mbak? Ngeten, Bu. Kula butuh arta kangge bayar sekolah. Nah, kula Wah. Ra duwe, Mbak. Apunten nggih. Bu. Lek, aku arep ngutang meneh, Lek. Lu ngopo? Bayar sekolah. Dene nek ana butuhe wae. Ngerti to nek utang-utang urung mbok bayar? Wis numpak akeh ngerti ra? Terus kapan meh mbok bayar? Iya, bakalan tak bayar. Tapi aku arep utang meneh. Ora. Aku nyuwun tulung banget. Tulung banget. Tak silihi. Tur, kowe kudu gelem nglayani aku bengi iki. Apa ora ana cara liya? Gelem ra? Hagene wong sakmene. Ra ana apa-apane. Sorry aku ra ndidit. Oh asu. Berat.
Sopo sing rusak salone, Mbak? Mungkin kudu dalane awake dhewe Sri. Wis udah dalan liya. Aku wis tak iso nerus napa nggon iki. Duitku wis entek. Aku ya ora iso nyangoni kowe karo kanca-kancamu. Awake dhewe kudu golek gawean liya. Dalan uripmu isih dawa. Kowe kudu ngelingi anakmu. Norma butuh kowe. Kowe kudu kuat. Ngopo meneh, Le? Kenapa ya, Mbak? Jurusanmu. Mbak. Nuwun, wis kono saiki kowe lek ndang bali. Mbak, Apa? anu aku pengen ngrasake. Kowe dikandani kok ngeyel to? Kowe iki sik cilik, urung cukup umur. Wis kono, minggat. Mbak, aku serius tenan. Aku ora iso turu mergo kowe. Aku kepikiran kowe terus. Pengen tenan nyoba. Ora. Mbak, please. Sak celupan wae. Ah, Mbak, aku pengen tenan, Mbak. Please, Mbak, tulungi aku. Tak tambahi wis, Mbak. Ora ta? Tak tambahi tenan, Mbak. Tenan. Aku ora ngapusi. Wah, Kudu golek aku gawean ora tahan tenan, Mbak. Langsung, Mbak. Norma butuh kowe. Mbak. Ah. Wow, lonte. Le, tunggu sik. Mung tak mut yo, ora ono liyane. Iya. Sing ngerti masalah iki mung aku karo kowe. Aja kandha sapa-sapa. 200.000 yo. Yo, melu aku.
Ibu njaluk ngapura, Nur. Ibu tegel. Ibu janji, ibu ra bakal mbaleni meneh. Ibu wis mandek. Bariki, ibu ameh golek gawean sing bener. Sing iso ngragati kowe sekolah nganti rampung. Sorry, ibu rong iso dadi ibu sing iso njaga lan ngrumat kowe tenanan. Sayang, apa kowe krungu derite atiku mengharap engkau kembali. Sayang, nganti memutar rambutku ra bakal luntur tresnaku.